wis ngalelawantah sang Badranaya arsa ngracut ajimen menang uga panca driya sayekti dewa kang utama tuhu pambong ingkang para suci aduh lae Jobandara dadya hayuning bocah bajang giring angin anawu banyu segara ngene kabodhok aneja ibu waduh sinten sing wahing dudu aku walah mbok sesuk nek wahing niku nyerot mrica nyerundul ben sak kolang kalinge katun nyuwun pangapunten Den kula gojek niki ora kok mergo kula ora serius memeng-memeng mboten ning kula niku nyumurupi sampean kok cahyane bruwet kaya nek TV antena nembe mboten pener niku lho. Sinuwun Kresna, apa Kakang Semar? Napa sampean pun nampi dawuhipun Sinuwun Prabu Puntadewa kawit rawuh mriki wau? Durung. Pancen sekawit aku mung rembukan nglawan Werkudara. Merga ingkang tak rembugi yaiku Yayi Prabu Darmakusuma kuwi babar pisan ora jugar anggone nandang sungkawa yen to dititik saka pasuryane arak ngaten Ndara Bima pripun wis ora kurang-kurang sarana nggon kunjugarake sungkawane barep nanging seprene durung bisa paring dawuh marang para kadang Pandhawa Semar Ndara Janaka dos pundi semono uga aku Kakang yen to Kaka Prabu wae mboya bisa njugarake Kaka Prabu apa meneh mung sak Janaka lha napa meneh mung sak Semar kula niku nyelentrem mboten digugu kok kalih penggender kula niku Kakang Semar ngandel ora nek kalih kula manut
Lah iya Kakang nggih. Aku mung kepengin nyuwun dawuh Kakang Nayantaka. Pripun? Enten apa? Aku tak takon ya Kakang. Apa kira-kira Kakang Semar kemutan nalika lakon Dewi Mustaka Weni? Nek Mustaka masjid kula kelingan. Nek Mustaka Weni kula niku Semar sabrang legok-legok nang omah bingung paribasane kula ora ngerti kasunyatane sebab pasar serpeng nggo kulak lele ateng nganggo kathok dedel benike senget aku sabar nggih sinuwun iya Kakang ora dadi ngopo nggih. Sampeyan ngrawuhke sinuwun Kresna niku sampeyan nyuwun pepadang to? Iya Kakang. Merga duk nalika Jamus Kalimasa Dawencat merga dicidra dening Dewi Mustaka Weni. Nganti seprene durung ana trontong-trontong sulak ing pepadang. Kuwatir asane atine Puntadewa yen to ngasi para Pandhawa. Koncatan pusaka iki kaya ngapa ta kahananing para Pandhawa lan para kawula Kakang semanten ugi Koko Prabu ingkang rayipun Darmakusuma namung mendel menika mboten kok ateges kula mboten nganggep rawuh paduka nanging judheg anggen kula nenimbang manah lan kula nggelar sawanggulung dhateng napa ingkang badhe kula aturaken katitik ingkang saged damel sengseming tiasipun kang rayipun Darmakusuma inggih namung Kakang Semar. Jan kula niku diagelan kok. Aden. Dadi Pandhawa niku ambok agek do suntrut. Agek do sedih nek kula teka ngger kula wis nyincingke sarung terus terang tak terus ngoten niku Pandhawa ambok Andara Werkudara sing serem kejem kaya ngoten niku mesti plengah guyu ngoten niku terus ngobahi ora-orane sak sithik-sithike niku 200 nggih to Andara Werkudara jata sapa piye ora kok biasane kahanan kok ngene ora usah ngejak banyol iki njaluk sangu aja nyang Werkudara nyang Janaka. Ah niku Ndara Janaka niku biasane maringi kula. Sagendagan iki ora ya Kakang. Teneh kula ngentut terus mengke. Merga nek pun dikai dhuwit niku terus kesumpulan dhuwit niku dadine mboten ngentut. Aku njaluk iguh pertikeling Kakang Semar menapa dene Koko Prabu Ndarawati, Kakang Semar lan Koko Prabu Permana remang swamya ngambreng ngati karananing kaswase yen ning maraga hamalat kong miring sang kondo wastrat mojo leng-leng lalu angulati soraya mangerang sang bayah pirantos maripun kang sami mbalwacana Pasaru gegering jaba nengge Sang Rekyana Patih Harisuri ingkang melajar nyuwun senjata pitulung dhateng ngarsanipun para Pandhawa kagiat kadharakasan kang sandya mulat. Tanjo bala para Pandhawa nyok gumulung mangung siring prasata Rawa
titik merot layot sagung pratu enten gaya ketiwasan yat langning kalang wana klara pandan moncer tinon lerak nang soram sorotetan padang kasor lan pacere Purnama ing kono dasaring mangsa kae tiga dasaring mangsa kae tiga boten mangling bapa paman sengguni rawuh wonten Datulaya Praja Negari Ngamarta melajar wonten perkawis menapa bapa paman pate paman sengguni enten perkawis napa lah kok dadi panjenengan menika melajar nglumpur wonten ngajaripun Yayi Prabu Darmakusuma paman sengguni wonten perkawis napa wah suman bapakku ning perkara apa Ndara Kempleng enten perkawis napa Ndara? Ndara Patih Kempleng. Ya ngalah Mar Semar. Kowe iki ora ngerti kahanane wong Ngastina lagi nandhang kacintrakan. Kowe gak sia-sia karo aku sengit aku ala sengit aku. Pengen marah karo kowe Semar ning kowe kok malah nesu. Ya ngalangir kula nyuwun senjata pitulung. Wonten menapa paman Patih? Bapa paman Sengkuni rawuh mriki melajar. Lah niki sekawit kula menika sowan wonten negari ing Mbata Ngaribawa. Nalendra Sonya Wibawa inggih menika pun Sang Prabu Belgeduelbek nderekaken dhateng anak Prabu Duryudana. Pengangkaipun menika nggih namung kepengin bedah negari ing Mbata Ngaribawa inggih Sonya Wibawa. Nengok lah kok emanipun menika lho malah Kurawa sami melajar. Lajeng anak Prabu Duryudana kapikut dening Sang Prabu Belgeduelbek awet dipun sogok brana picis. Mboten namung menika nggih. Kakang Durna menika ugi nglumpruk kapikut kaliyan Sang Prabu Belgeduelbek dipun sogok wanita-wanita saking negari ing Sonya Wibawa. Kula nyuwun senjata pitulung lho nggih. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lireke enjang sang asis sang mawe kandrung sabaran katul wukir mayak-mayak saking jas balewara sampean matur ngono kuwi estu iya Kakang Semar mbok tenan kahananku wis kaya ngene aku ora mungkin goroh Kakang
Lah dos pundi sinuwun Puntadewa? Niki ditulungi napa mboten? Merga nuwun sewu Kurawa niku adat saben nek nembe waras niku sok milara kaliyan pun para Pandhawa. Seksine kathah sinuwun Kresna ugi ngrasake sinuwun Puntadewa ugi pirsa nggih to sinuwun. Iya Kakang mestine mangkono. Ning Semar kahanan kaya ngene iki apa ya ora arep ngewangi Pandhawa ki? Apa ya Pandhawa ki ora arep ngewangi ngluwari anak Prabu Duryudana saka bebendu Kakang Semar? Piye kaya ngene iki? Sedulur ya sedulur. Tetulung ya tetulung, perkara ya perkara. Ya sing gedhe pangapurane yen to Pandhawa sok dipilara karo Kurawa njuk kapura mbok menawa pancen mung tekan semene nggone anak Prabu Jakapitana mengku kebawat keperintah negara Ngastina. Rayi-rayi paduka sampun sami temandang masuk panjenengan mboten ampun kuwatir Paman Patih. Den prayetna samuri reseka balik tityani gandayani trisunya purnama sasi sampean rak mathuk kalih napa sing enten angen-angen kula to? Iya Kakang. Ha iki Sengkuni iki wis kepojok kanane kok ya iso ngapusi niku. Iso-iso le gawe cerita niku lho. Mbok menawa pancen ning siminyi. Enggak nyanyak Prabu Duryudana mengko bae dengkele melocot. Druhun tenan Sengkuni niku. Karepmu terus kepiye? Ah tutute ngaten. Anak-anakmu tok gawa to. Ah kula beto ngaten. Mangan jorong lakune angin kunora grane ngarga kara-karni tore kagirigi
ngiri ora bumi prakampita sadala mangamba-amba udan deres awara Dun Mikal Sukati entol senenge banget ora iso kumpul lawaya golek-golek pisan lawaya tiba-tiba pisan jolali lo golek pisan jolali lo golek pisan lamun golek wong lanang so nganti tiba dun nah kowe pasar serpenggo kulak lele dun oh shit kowe ora dhewe to te apa sih Dun please look that menapa senggune njaluk senjata pitulung karo Pandhawa wala anjen bullshit kok senggune kae licik tenan menungso kae te aku tak omong karo kowe ya kados pundi Dun negara Ngastina rusak ki ora merga Prabu Duryudana sing pekok ya ora. Ning negara Ngastina rusak ki merga kae lho sing jenenge Sengkuni. Kowe weruh to? Nggih. Kae jan gelandangan politik. Kae begondal politik kae. Politik ki resik nek ora enek Sengkuni ning donya ki ora enek Sengkuni politik resik. Dun. Ambok empon len jeluk ini ku biasa mawon. Biasa ya ora asik kok ya. Kali malang iline kenceng wong lanang ora iso menek kambir. Sampeyan ki ya wis pon tak tekad-tekadi. Dadi ratu ndlogok ya men. Wola dun. Sawangan kae te. Pripun? Sawangan kae galea gendeler melawaku rene kae sapa menawi saking praupanipun mriku Werkudara nggih wala sajak arep ngewangi angkara murkane Kurawa aku dhewe sing ngadepi ben enek perange bebek atus kali nyucuki sabun wangi
Bapak mundhut roti adik diparingi nek ora diparingi kaline disingi Aku seneng aku nek sepel karo kowe aku seneng aku tak bayar tikel pindho ya wis tak kedhawu bakune wayah gladik sapa iki ngorok iki aku krungu wong ngorok yakin sumpah mboten enten ora Gusti aja marake aku guyu to mbok aku lagi meneng wae kok apa kowe sing ngaran Raden Werkudara apa iki Prabu Belgeduel B heeh buktine apa yen kowe Prabu Belgeduel B wonten dawuh buktine apa buktine aku methuki karo kowe ayo saiki aku weruh niatmu karepmu kowe arep ngewangi Kurawa to nggih Blok kowe. Utara. Gumun ora kowe ya. Gumun ora kowe. Teh. Werkudara iso kuyam-kuyam. Nek ora aku sing ketak ora kelakon. Teh. Rumangsane apa kowe? Ayo. Ayo ndi? Sing jenenge Sengkuni. Sengkuni arep tak musnahke saka ngalam donya. Gelandangan kaya ngono kae arep tak bumi angus diapure. Sengkuni kae bapakku. Aku anake. Yen to wong tuaku arep piloro karo mrungsa ya dapur aku sing ora nrimake. Tan trimamu piye? Sawangen. Endi kok nyawang apa iki? Kowe dian gelange anyar ora dong Saspita. Nun. Terus gempur angkara murka Prabu Belgeduel B. Ayo dukung partai Belgeduel B. Saja arep wani tenan karo aku. Kowe sugih kendel bondo wani. Mati wae. Ho. Sorry, Mbak. Teh. Piye perangku piye? Sae. Sip. Kowe ngalem aku ora mergo kowe penjilat kok. Mboten. Estu sae perangipun sae. Saya perangipun saged nyampluk sanggule sinden. Lanjutkan. Rumangsane apa? Aku weruh Werkudara kalah Janaka sing maju. Kae kalah karo wedokan kae.
Arep muwi. Lah kok kula pun pidak menika. Wah. Ada orang geblak kowe. Salah. Marai ora imbang. Iya. Pripun Kakang Mas Mbek? Mbek mungsuh bel-duel beh kula ingkang badhe majeng. Anjasmara Arimambi Mas Mirakula Semutan bunuh layon aneng kita berapa eman-eman wong ayu ning atase sira kuwi wong wadon lah kok leledang ijin ana ing kene satemah bisa mepermubal babaling kanepsa ning Raden Janaka. Duh Raden kula menika tiyang lolo. Kula bingung, kula kedah dhateng sinten malih kula ngupadi katentreman. Kowe sapa? Sesilihmu wong ayu. Kula pun Dewi Inten. Dewi Inten. Inggih. Piye. Coba lungguh muradun ndungkluk meneh. Jono to senengane kok jual jawil syukur kejaduk untune Dewi Inten inggih putri saka ngendi saking negari ing Ngadirajan inggih atmajanipun Prabu sapa kula menika ora ngaten atmajanipun Prabu Motor sinuwun Prabu
menika nundung kalian kula Raden kula bingung kedah sumaya dhateng sinten Raden iya Dewi Inten aku ngerti ayu tak ayomi melu aku Cahayu deng ngono lho gendeng aja kaya bagiya la petrelo kocap nalika semana nenggih Sang Raden Arjuna kang pinanggih lawan Sang Dewi Inten tan prayitna lananging jagat lancuring bawana bilih sejati wanita punika namung wanita pujan ingkang sak mangke damel pangreka daya ngapusi kalian Sang Raden Janaka wekasan krana wus gandrung kapandhuk rasa tresna piyai kekalih nulya karon sih nalika semanten brengengeng yayah kombang ngupadi sarining madu inrayang wiwit saking nginggil dumugi ngandhap piyambak ngandhap lemah nalika semanten graya-graya stanira Sang Raden Janaka ibarat kombang kang wis manggi sarining kembang nulya den iset den sesep kongsi tuntas nalika semanten datan grahita wis lenggek-lenggek Sang Panengah Pandhawa nggih Sang Dewi Inten dadar sejatining wujud nggih wujuding celeng kaget kadrokasan kowe wujude celeng tiwas kowe gawe wirang aku parat Deloken kae te enek lelanange jagat lancuring bawana te kewirangan te kelangan derajat te ora duwe wibawa te ana babi diarani wong wedok wis blereng mripate te elok aku keren to aku bisa gawe wirange Janaka keren to aku ngono kuwi wong ki nek klemane ming perkara wong wedok
Kopir. Sinten Janaka kae lho. Tak karapi kopir. Ampun kemajon. Ora kemajon iki kowe mah kurang maju kok. Kowe iki ora. Semarem matiku iso mirang-mirangke satriya-satriya Pandhawa. Ayo, sawang sapa sing iso nelok kaya Prabu Balgedwel Marat. Druhun kira nyolot kok sampure nyantol gelung. Untung ora rusak. Kula bantu saking mriki sinu. Tangdeng. Mriki sinu Mas. Tangdeng. Tangdeng kudu tak. Iki abrak apa, Kakang? Abrak kula dhewe. Kula ajeng rembukan kalih sampean. Pentinge apa? Sampeyan iso mawas mboten ratu nika janjane bangsane napa? Aku weruh nanging yen ora saka palilahmu, aku ra wani omong. Sik niku digenahke niku palilah napa pelilah niku? Palilah. Oh nggih. Lah palilah kula kajenge pripun? Aku ngerti Kakang, ning aku njaluk dawuh ana. Dawuh pripun? Ya dawuh matur kae sejatine sapa? Saiki ngene wae. Pripun? Kula mangken apa mawon kula manut. Anak-anakmu ning ndi? Teng mriku. Dong apa? Sekedap tok delang. Entang kuwi tak. Kowe dong apa kowe? Anu, Pak. Agi ceki kowe. Ora usah ceki. Ngapa? Hiburan kok. Lho ya apa sih? Oh hiburanku ceki, arep mancing senene bojo. Ngingu pitik senene bojo. Njok ngapura ya Pak, aku wingi latihan ki mergo bojoku muring-muring jane. Ora mangkat wingi ki. Rono. Nande. Sinuwun Kresna nimbali. Kowe gatine enek gawean. Weh lha sedina pira tak paranane tok delang. Ngeling tang dung tok medes. Bocah kurang ajar lah. Enek gawean kuwi. Gawean kewajiban kok takon sedina pira to. Kualat. Bagong, Nun. Gareng ning ndi? Nika kalih Petruk. Aku mung butuh gareng ora butuh Petruk. Kedap tok delang, ngeling tok slep. Pripun? Nyadong dawuh Sinten Prabu Kresna. Kowe weruh ratu kae to? Oh nika ta? Iya. Wewe aja do bubar dhewe-dhewe cah kowe kok dumah dalange wis nganggo gamelan cangkem kok. Kae sing gampang kae bali nang farmasi kae. Buagong yen druhun. Ratu kae sirnakno. Waduh, sik, kula rembug. Kula rembug niki. Kula urus. Ngopo kowe kok sajak ora trima? Mengkenek gareng mati sing ngurusi anak-anak kula sinten. Monggo pendhapane gareng anyar dereng sias dingge wayangan. Wis kembrukan jati ya reng wingi reng. Setan ora. Kersane pripun? Kula manut mawon. Lah ya ratu kae sirnakno. Kowe gelem ngewangi ora, Gong? Gelem meneh. Kaya ngapa to ratune? Ora usah dadak tak wenehi weruh. Temonono dhewe. Nggih, wis tak kedhawuh.
Mangga. Ting pandham sumula amadangi jroning pasareyan angenani wadana arem-uremu kalingan ngangrangan sang dyah manahengkung sumungkem kuling sang kakung rerempa babu eman-eman Sik. Pus dasmu. Iki menungsa. Kaelaning jagat gaweaning para dewa adalah Aku nemu anomali aneh gitu. Menungsa cilik sirahe cuwilik ming sak kruma iki. Kok ya iso urip dengkulmu melacat. Apa kowe sing aran Prabu Belgeduel Beh? Weh, iki kawula cilik iki. Kawula cilik aku wegah ketemu karo kowe. Ngopo? Kowe tak takoni apa kowe sing aran Prabu Belgeduel Beh? Iya ora? Pancen iya. Ning kowe rasa dadak ngerti karo aku. Minggir. Tutun aku ning. Nang ngendi dulunge Prabu Puntadewa? Mergo Pandhawa saiki arep mbelani Kurawa. Pandhawa saiki arep mbelani Angkara Murka. Ora iso. Kowe iso nemoni Sunan Prabu dadi waton iso ngalahke Nalagareng. Ayo, sambat kowe. Kok terus wafat Ren? Aduh, ketangkang yo. Kok langsung kritis ngono ae yo. Prabu Belgeduel Beh mati dening Bagong kowe. Sapa meneh iki? Ana menungsa kok sak rai cangkem tok. Semben. Sak rai cangkem tok ya ben los. Sapa kowe? Dedyakala Garulangit. Buta. Dudu menungsa aku. Dedyakala Garulangit. Berto Garulangit. Kowe Prabu Belgeduel Beh. Orang kok sik kowe rakyat jelata kok karo aku ora basa. Basa piye? Kowe mbiyen elinga, kowe mbiyen yo rakyat jelata kaya aku, Ndes. Badar. Badar ora badar tak metilemu. Gong, ora iso ayo badar kowe. Anggep kowe dadi ratu barang kementhro saleman wae yo. Kementon. Suwe-suwe kok enak iki rungmu. Gong. Gong. Terus kowe nang mburiku kok. Ha iki irungku tok emut. Mula asin. Ya sore.
Irungmu mbok wae masak apa, Tru? Ah ngopo? Berbumbu. Ming tak nei kaldu jamur. Ora aneh. Oh, dadi ratu barang iki ngopo? Walah, den iki biang kerake. Kresna sinayang manggelung mangrot mining cakra kumitir mijil ngoalah lah kok jebul menungsane iki kowe melek Mas kleru to Bagong njuk ngapura ya Bagong ora iso 100 oh iya Badar iki yo an badar lambene ratu wis kaya ngene anane kok kon badar. Wah, mah gajul cengelku niku lho. Ora mau mem Petruk ta niku ratu niku. Walah kowe to Petruk. Nggih. Ngopo dadak dadi ratu barang? Jeleh gara-gara kula. Ngopo kok jeleh gara-gara? Sindene niku mawon. Truk. Enak anyar loro. Ora retok sambang ya. Arep tak gonjak sesuk. Oh, lambemu. Kaya yak ora. Mboten ming guyon sinuwun ming guyon. Kula niku janjane ming kepengin mbuktekke, kula namung kepengin nuduhke. Nek sejatine pemimpin niku ora ming saka kalanganing wong dhuwur tok. Sing iso dadi pemimpin iku ora mung saka kalangan anak ratu utawa anak menteri, anak pejabat. Mboten Petruk mung arep nuduhke. Pemimpin yang tepat adalah pemimpin yang dipilih dari rakyat untuk rakyat niku sing kula gayuh. Ngono Petruk nggih. Dadi kula kepengin nuduhke. Pemimpin sing bener, pemimpin sing sejati niku ora kok pendatang ning ora. Pemimpin sing sejati niku nggih. Contone kawula cilik kula diangkat dadi pemimpin. Kula saking awale kula rakyat, kula mengabdikan diri kula dhateng rakyat niku sing kula gayuh niku. Ora kok kowe digdaya timen. Kedap. Ngapunten kula. Apa dudahi kula balekne nggih gembolan kula nggih. Wah. Niki sing marake kula ampuh. Walah. Oh ya digembol ta, Tru. Nek ngono ki lakone Petruk gembol. Heeh. Ndi Pak Lurah mau kuwi sewengi nanggap wayang rong lakon lho ki Pak Lurah. Arep ndak beli ora? Semangkean ora. Niki mangaturke sinuwun Puntadewa. Bagong, nun. Iki aturna Yayi Prabu Darmakusuma. Nggih, kula nggene dadi ratu genti. Oh, tak cokro sirahmu. Kula cokro genti. Apa kowe duwe? Lho, ayo nyang Karang Tengah wong mriku enten cokro mekanik blas. Santai mawon. Sampeyan nyokro sirah kula, sirah sampean kula cokro genti. Kula mekanik ndase sampean. Sembedengan dirambungi Petruk. Nggih, setaken dawuh. Kae Yayi Prabu Duryudana isih gembyang perkara bondo. Pustaka Jamus Klimasada pun kula balekke lha nggih kekuatane nika mluntur punan nika wis ora gembyang wis ora sida seneng mergo dhuwit malah muring-muring. Ngono. Nggih. Ha terus Begawan Durna kae nggawa wedokan pirang-pirang. Dilengkas malih dadi kucing wedokan-wedokane. Monggo wis turu bareng apa urung kedap kula rampungi nggih. Antrah-antrane anake Semar kok ya neka-neka lho ra sesuk gek iki Petruk dadi ratu. Sesuk gek Gareng dadi ratu. Sesuk Bagong, sesuk Semar, suwe-suwe kabeh ratu tok isine ora ana bedore.
Badar Den. Sinuwun Prabu, ora sinuwun Prabu ora. Teh nun. Wis ora. Wis rampung, wis lunas kok iki. Wis gek Badar gek jenengan kondur. Badar tenan iki Petruk. Nggih. Ngaturaken manuwun nggih den ngapunten ngrepoti. Iya padha-padha ora gawe repot. Sing tentrem atimu, sing ayem pikirmu, sing bungah atimu, sing bungah rasamu. Nggih. Pundi sanese niki pundi niki? Aku piye to? Ah nggih Badar mumpun rampung kok. Oh iya. Lah nek aku ora Badar wong ya wis iki wujude kok. Oh lah nggih mumpun. Gek kondur ngono. Wah, ngak ngono ora cetha kowe ora. Aku ora tok sewake sandangan kaya Kakang Antarja kae mau to. Pun sakila pun tutup. Dluntenge kon rene kae. Iya, Petruk. Badar Den, Badar. Wah, kok iso gondrong kaya ngoten. Yo. Aku ngaturke panuwun karo kowe. Sebabe aku dadi Nayaka Praja. Ngerti pait getiring kananing para kawula. Sami-sami pun, Kundur. Wis. Apa? Bungah kaya arep nampa bayaran. Terus pripun Ndara Patih Praguta? Wis rampung kewajiban iku lho. Niki bayarane niki mawon pripun? Ora iso ya sesuai kesepakatan awal kaya kowe kira. Ya wis ora apa-apa. Sapa neh ya sing urung Badar sik tak eling-elinge. Durna kae oke wis arep rene arep muring-muring Pandhawa. Aku wis Badar. Oh iya. Oh lah petelku iki, Gong. Lho. Wah, wong, Truk. Ah iya. Petruk sing jambon kae ganen rene. Yo. Dlang nyi ndadung tadudadudung nyo. Lho kok pedale piye to? Weh, urung ya? Urung lah. Wah, ora profesional kowe iki ora. Wis gak badana. Kowe arep mulih karepmu, ora mulih ya sak karepmu. Ya mulih. Menungso ora tatanan. Arsa madangi jagat duk mungo maning sapucak ing bukir marapa bang sumerat kening soroteng surya mega lan gunung
krasa jebul jam 4 punjul ya ben. Sedaya lepate anak kula ngapunten nggih, Den. Ya ora apa-apa. Jebule pustaka digawa karo Petruk. Nggih, Ndara. Heeh, Ndara Bima. Kakak Puntadewa. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten sedaya kirang langkungipun kula sak kanca. Ngapunten nek teng kluthik ora apa-apa. Nggih. Kula Semar mewakili sedaya rencang-rencang ndedonga kagem para warga masyarakat ing Bata Ndayakan. Mugi-mugi sak pangeripun menika dumugi taun ingkang kecandhak, syukur-syukur selawasing urip ingkang kula suwun warga masyarakat ing Bata Ndayakan tansah pinaringan sehat bagas waras mboten manggelangan setunggal punapa. Sembada kang sinedya jumbuh kang ginayuh. Basuki kang kaesti rahayu kang kaestu. Kecandhak apa Kang Den Oyak Gusti sampun pirsa dhateng mobah musik ing kauntenanipun para warga masyarakat Ndoro. Ya Semar ya nggih. Wisana panutuping atur kula salam sehat kagem Pak Lurah, salam sehat kagem para warga masyarakat Bata Ndayakan. Mugi-mugi anggenipun kekadangan boten namung cekap dinten menika nanging saklaminipun nggih Den. Ya. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan, selamat sak kabeh-kabehane. Truk, Petruk wonten dawuh. Pripun, Pak? Golekan Petruk ngestaken dawuh. Saking Semar kula cekapaken undur diri matur sembah nuwun. Sapa Bagong sik mbunang? Nek biasane entan payung ning saiki ora mangkat. Ayo Mas Rudi. Matur sembah nuwun Ndara. Jaya-jaya Wijayanti cekap semanten atur kula matur nuwun.